Fata, iki saka warunge Yumia, tuku kolak kanggo buka. Lah, iki kok mborengake temen to, Yu? Iya, Yu, iki ana mie ayam, es degan, bakso, pentol, gorengan, warna-warna lah. Melas, bocah wis poso sedina to. Oh, ngono to. Poso banjur dimar-marem. Yu apa gunane poso? Ngempet hawa nafsu. Waduh, ciloko. Poso kaya satria bareng buka dadi buta.